ngadeg meneh wong suarane apik tenan kok, Gong. Tenan. Iya. Nek karo Mbak Niken cah loro ngadeg kuwi kaya boneka. Oh iya. Mbak Lintang kaya boneka Barbie. Iya. Mbak Niken kaya boneka santet. Aku nyantet kowe kuwi lho. Sing gedhe pangapa kang mas pepujan hatiku sambungku mengohan judalu ngerupi dosarimu kelawan garwamu kang mas kang meratiti saking urip lastarine tapi irantine tanana engkang nyaruwe yampun akibate aku mung bayange Wanci tumapak ing gara-gara swara gelap sosro kekayan rabah pindho den babadi katempuh ing gara-gara Bajito ragahat bajing loncat
nuwun. Iki wansine gara-gara araga-araga rasa. Sawetara ngeleremke pikir nyuda bantere napas merilekskan otak dan pikiran menjernihkan hati dan apa wae samu barang lir wis rata gong wis lenga klentik setengah gendul kok iso rata sak desa ya kok aku gumun karo Semar iso wae wong iki. Ha iya. Dadi maklar pinter. Durpres ya pinter. Nomor ya pinter. Nembang Jatro? Ya. Wong mau wis ndonga. Lho, awake dhewe pantes ya ndongake pinanganten kakung lan putri. Heeh to? Heeh. Sedaya memala isa sirna Jatro. Amin. Pinanganten kakung lan putri dadi keluarga sing sakinah. Amin. Enggal pinaringan putra golek kencana ingkang isa tata jalma. Amin. Aja ngasih suwe-suwe kepara seminggu wis kepareng ngandhut jabang bayi. Amin. Meninggal supaya bisa momong putra wayah kaya. Heeh. Lagune ding sakading kading padung ding dong padung ding. Oh lagu apa? Mau lagu tarian semut ro viral tenan iku. Sing joget wong wedok-wedok apik-apik. Ding ding sakading kading padung ding dong padung ding. Dong padung ding. Nah, iki mau bajing loncate meng tak nggo opening. Oh, heeh. Dadi ora ditembangke, ya ditembangke ya apik wae. Ora saya, Tru. Heeh. Ya mung men rada beda kok. Pokoke lendut karo men leren. Nduk lintang Kairo konon jumeneng. Ndak ngantuk. Ang cah umur semono ki yahene ki ngipi ya agekan. Iya. Ana transferan, Gong. Saking pundi? Dari Gondomana Solo nyuwun lagu Sri Huning sampun nyawer 100.000. Sugeng enjing Mas Dalang. Sugeng enjang Mbak Lintang. Berdiri. Iya dong. Nggih. Nah, jam segini itu memang wajarnya berdiri. Dingin soalnya. Iya. Mendirikan. Nggih. Tapi mau pon ngano berpelukan sama ibu. Siapa? Ibu. Ibu Tarni, nggih. Niku yang lain ya peluk sendiri yo. Ngapa Ndut? Anggepe terus kowe ngono. Aja ngerangkul kae, Mbak. Gak teko, Mas. Kumantrok. Nggih, pripun Mas Dalang? Wonten pamundutan Sri Huning. Sri Huning. Napa malih? Sementara iki sing tak tampa. Masih Sri Huning dulu. Iya. Aja mbanyol meneh lho, Dik. Mbanyol dhewe didolopi dhewe. Kok mara-mara Sri Huning asik. Sinabut lawan putri. Ayo. Sri Huning, ya Mbak. Sinebut lawan putri. Winarno wis tekan kene. Wis nah.
Aku ki bintang tamu ora dijake nyusul kok aku ki. Oh iya ya apik. Tanggung jawab semanggem. Ah. Bot-bote nyusul anakku. Nduk LK. Wah iya. Srihaning Mastika Karakter swara kaya suwantene panjenengan mriku anu. Nduk Lintang. Napa? Napa Penake Bapak? pancen ora kokiancing kok kaya ngono kuwi. Oh, ngoten. Heeh, Polos mergane- ngoten niku nggih. Mergane swaramu ki karaktere alus. Mergane kademen no, Pak. Oh kademen. Ya kademen terus dadi isih cah cilik lho reng antem sisan kowe. Wah, justru cah cilik kuwi dikenalke. Kowe eling ta? Tembang macapat kinandhi. Ha iki tak ganti supaya weruh samubarang lir pendidikan. Aja. Aja waryaga ndak diwari. Nah. Putra Kanjeng Sira. Mbak, Dalam Sura. Kleru, Pak. Aja sura ya. R-e dicethake, Mbak. Coba. Sura ya. Putra Kanjeng Sira Cengkok sampean kuwi nek cara pedalangane cengkok Napa? ngayojan. Cengkok ngayojan. Oh, ngoten. Dadi prasaja ning menak. Nah. Wayang menak. Penake penak. Oh, tak kira wayang menak. Iya. Daprang kang bajane bebelo wirat maya Tan burung tan wurung sri huning gugur dadi kusumaning tuban. Hah. Mas Klimen mang apresiasi, Mbak. Pundi? Mas sing ngempul, Mas Klimen. sing ngegong kae. Wah. Ganteng. Kau samping, lek ketutupan gong ganteng atrae. Heeh, ganteng orang ora nek saingane. Esok, Sriune. esok awan aku kleru. Ayo ora apa-apa. Ah, karang cahmu iki pikir kok sampean ki kelas 3 SMK pikirane wis podang terus to. Kulinane lho, Mas. Oh, kulinane manuk podang. Nggih. Ya, di Srianing mustika tuban lapot tresno lan sapoyo pati maharata
Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Srihuning putraning ati mongso pati nalikaning wani kapopohing matyalaka kebrang agung kelawan minat jiwa Katresnan mring wiratmaya tinampi dening Rara Srihuni Dangdute ya nganggo batangan. senadyan pun kasanira Suralawe Adipati Tuban Hei. Srianing mastika tobat laput tresna lan sakaya pati marang Raden Wiratmaya kamus prasaja alangur pranti Srianing kanan gramila kang rinipa kadani pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Ayo sinan. Srihuning putraning ati wangsa pati nalikaning wani kapopohing matyalaka dobrang agung kelawan minat jiwa Tresnan mring wiratmaya tinampi dening Rara Srihuni Kaya-kaya ngelengake. senadyan pungkasanira Adipati Tuban Ya ngono kuwi lho, Mbak. nggih meh lali tapi Ora perkara lali. napa Jenengan iki arep awor wiyaga. Wiyaga sing do awor kuwi kaya ngono kuwi. Mendan nek ketambahan sampean dadi sijian nang kono ora. Cilaka. sae Matur sembah nuwun, Mbak Nggih. Lintang. Truk. Ki ana titipan saka sedulur anu, Truk. Apa? Bonsai community, Truk. Oh iya. Kae kamerane ben nyuting aku ngono ya, Truk. Iya. Kayak engko dipotong ning YouTube. Iya. Kok tak kirimne wonge ki ning titipan anu acara apa to kuwi? Acara Bonsai Festival. Oh iya. Kapan kuwi? 29 Agustus tekan 9 September, Reng. Wah, arep teko aku. Ayo. Teko terus colongno sing apik ngono rek. Ora kena nyolong ngono kuwi ora. Sik tak bukake catetane. Wong wingi aku ya wis dititipi. Dosa nek ora tak
Aturke. Iya. Wis entuk kaos barang aku. Iya. Kiwe sing makelari ya Semar rek. Semar rek sing telepon kowe. Iya. Saka sapa? Saka Mas Edi Vibrator. Oh iya. Ora cen jenenge kontake ya ngono kok aku ya. Heeh, jane. Kae wis disyuting urung kowe? Wis syuting urung wah jan. Wah, kaya anu sing nyuting Apa? kaya Raden Anggota. Sesuk nganggo awake dikei siwit warna pink ngono Mas. Ah. Tak omong aku reng. Ya, Nderek iklan iki. ya. Halo pecinta bonsai seluruh Indonesia. Saya Dobleh Kencana alias Bagong bersama Pak Usop Ansor mengajak kepada semua penggemar bonsai ikuti dan juga saksikan yaitu pameran dan kontes bonsai nasional dalam rangka Handayani Bonsai Festival yang kedua dan juga memperingati anniversary PPBI yang ke-47 tahun pada tanggal 29 Agustus sampai tanggal 9 September 2026. Datang dan saksikan lokasi bertempat di lapangan Kasatrian Wonosari Gunung Kidul. Salam satu hobi, salam jahe mah, jahe wono. Yo. Ya, ya. Matur nuwun. Ya. Aku wis ngene iki aku ya wis dijanjeni wingi. Janjane piye? Kowe marawa, Gong. Tak gawane bonsai cilik-cilikan kowe penono dhewe. Sapa sing ngomong? Ayo Mas Edi Vibrator kowe. Yo nembang yo. Ya. Nduk kan Oh iya, ya. putrane Mbak Yuasih. Wah, iya. Putrane Bu Asih. Heeh. Rekane Semar arep ngarah mbiyen dah. Aku gumun cah tuwa siji kowe. Sapa separep. Ayo ngadeg kok Mbak Niken. Dikancani kuwi Bu Lintang Kairo kuwi. Bareng ngadeg kuwi Mbak Lintang ki kae agi wae kemulan. Ah wis men. Ngadeg meneh wong suarane apik tenan kok, Gong. Tenan. Iya. Nek karo Mbak Niken cah loro ngadeg kuwi kaya boneka. Oh iya. Mbak Lintang kaya boneka Barbie. Iya. Mbak Niken kaya boneka santet. Aku nyantet kowe kuwi lho. Serampan aku. Ayo Mbak, do ngadeg kok piyai loro, Mbak. Heeh. Napa niki? Napa malih? Ayo panjenengan komunikasi karo Mbak Yu kuwi Oh nggih. supaya kenal dengan metode-metode belajar yang lebih baru. Nggih. Klasik nggih. Napa? Sing klasik Sing nggih. Sing ngalus apa sing rongeh? nek biasane rak panjenengan rongeh Mbak Niken. Kula nderek mawon. Oh iya, jenengan iso nyesuaikke to, Mbak? Nggih. Ayo kuwi biasane Mbak Yu iki sok rongeh. Aku ya manut keadaan kok. Manut lawane ngono. Mbok ora ngomong sing ora-ora to, Mas. Ya. Tembange apa, Mbak? Monggo. Kersa paduka njeng sinuwun. Sambung wanci dalu mawon. Ya, Oh, oke. nggih sambungan dalu. Ngagem bawa ya, Mbak. Supados ingkang ngripta tembang menika remen. Wah. Tembang karyaku dipinangkani, le minangkani ya totalitas. Ya dibawani sing nyuwarane ya apik. Sing nyuwarake ora kok nyuwarani. Lah iya. Senajan Monggo Mbak Niken. Senadyan to tangkep bumi bumi langit tangkep bumi langit. Nek bumi audio ki sone. Oh iya. bumi Ayodhya. Ya bumi Ayodhya.
Service and Rent Art Instrument. Prasetyaku tan kinggang lan kang mas kang gemesake Gemeske mergo lemu gemoy. iya lemu gombyar-gombyar yakti pingin tak tembang ning garwamu tan lila yakti Kowe iki ceritane tresna bojone wong ngono to, Bang? iya Iya, iya. ceritane ngono kuwi Ceritane. lagune iki Rawurunga ya mung lakune Semar. niki mung lelagon sanes lelakon Oh, lagu. Ning lagune iki nyeritake lelakone Semar. Heeh. Kandeking panggrahita angel gonku muwa yen rina banget ngelak gana kanthi Matur nuwun, sampun katur sambung wanci dalu. Nah, kesuwen kaya kok. Mikir kaya. Iya. Arang-arang metu Mbak Niken kuwi. Oh iya, apa mah wis ra iso. Nah. tasik maca Mas Dalang. Sinten? sik catetane iki Mbak luntur iki Niken. lho Catetane luntur ta? Glewer-glewer ora jelas iki Kelunturan apa ya, Mbak? uyuwan ketok iki Wah. Ayo rak kuwi bukumu dhewe ta ya, An? kembes apa piye to kuwi Lendut, lendut. Na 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 na. sambunga ing wanci ratri karya usada kapang
Hah. Tembang kepenak ya ditembangke sing tenanan, Mbak. Monggo, Mbak. Sing gedhe pa kang mas bepujanku akibate aku mong bayangke remu ing atiku iki yen pacar ngilingi bocah telu iki tenan sida
mriko kang wis rono. Sampun nggih. Sampun, terima kasih Mbak Niken. Terima kasih Mbak Niken karo Mbak Lintang. Iya. Jaken anu Napa? nembang sing gayeng panjenengane Mbak Riza kuwi Mbak Lintang. Oke, Mbak Risa. Mbak Riza sapa Gang. Oh ya, jan-jane Dek, aku wis rindu. Wis taun lama ora ketemu. Eling-eling samane kono. Kancane Mas. Jeh, wilujeng enjing Mas Dalang. Wilujeng enjing. Wah, Jeh. nek cara luar DIY iki tembunge wilujeng ngoten ta, Mbak. Nek teng Yojo mesti Sugeng onjing. Sugeng enjing, Mbak Rere. Sugeng enjing Riza. Kok Mbak Rere? Kok Rere? Reza. Tadi udah kenalan loh. Iya, tapi lupa. Riza. Ri. Nek Reza, engko njeluke nek ilat Jawa ki ora Reza ning Rejo. Nah, Rejo. Rejo. Oh iya, Rejo. Heeh. Ya. Jeh, Gimana Mbak, wis ngantuk? belum, masih semangat ini. Masa Senadyan iki lho, angine iki sembribit. Ora apa-apa, maklum, Mbak. Usum Iya. ketiga kuwi pancen Nggih. angine gedhe. Bediding nggih Mas Dalang. Bapak Yanto kalian Ibu Jeh. Astuti lho, Mbak. Tasih lenggah. Onjing, tasih lenggah. Sugeng enjing, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Walaupun kedinginan ya, Iya. tapi tetap romantis. Ngono ya ora kademen lek romantis. Ya ora, nawi. nek bareng pasangan Soalnya, iki ora anget rasane. Sama-sama memberi kehangatan ngono ya. Wah, wis dong sampean. Hah? Wis dong Ya kan sampean. anget. Lah ning bar mbak sanding ajari to iki. Mas kita mau. Kapan aku ngajari? Heeh. Zeh, pripun iki mau nyanyi apa? Manut Dek Lintang. Tembange Napa? Rondo kempling niku Onjek. duet, Bapak. Duet. lah ya kuwi duit. Heeh. Duet. Oh, duet. Duet. Ayo duet cah loro. Heeh. Wedok karo wedok kuwi ya apik wae. Selama ora lanang karo lanang. Nggih, rondo kempling ya, Pak. Joget teng mriki nggih. Kalian Bapak sinten? Siko. Nggih, monggo Mas, rondo Ya, kempling. randa kempling. Ning dit tak Oh, gendang. kalian jenengan. Badhe nyanyi. Oke, Oke. siap Pak Dalang. Izin, mohon izin. Oke. Oh ya. Siap. Oke, Oh, yuk. yo. Koramil kodim ya. Kebling. Ayo Mas apa lendut? Ayo ndut. Ten mriki mawon, Pak. Zeh. Yen kados syuting. Ayo baca Ngaren dengan taksi. Dhewe Lorawati. Laresan Mas alias kebetulan Belanjane kathah rada kapetan Yen nuron enggal-enggal rencana
Ning Semarang aja tuku gelang apa anting-anting aja sumelang yo ben rondo dijamin yo Matur suwun nggih, Pak. Monggo Pak Lurah. Matur nuwun Pak Suyadi. Nah. Nggih. Sampun, matur suwun. Matur nuwun. Heeh. Oke, sak tembang meneh sinden kabeh ngadeg, Mbak. Nggih, monggo. Kek tak terusne lakone sedila kek engko bacutke ruwatan. Ruwatan. Nggih, monggo. Ayo, adik-adik, bocil-bocil. Ibuke nggih mboten. Non? Ibuke. Ibuke kajenge mensupport anak-anaknya. Nggih, ayo Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes, Mbak Risa. Risa arep apa bareng ngadeg? Mbak Niken. Ngadeg meneh. Ayo. Dedek Niken. Iya, Om. Ya kowe ora tau diundang Dedek lho kowe ra. Heeh, biasane diundang Sang Hyang Pukulun Pandya. Tante. Betari Niken. Tante Durga. Heeh. Heeh ya. Iki sing dhuwur dhewe iki sapa ta iki? Sing cilik dhewe tengah. Aku dhuwur dhewe. Oh, dhuwur dhewe. Ya, ketoke sing dhuwur Mbak Agnes, jenengan nang posisine Mbak Agnes. Kae Mbak Niken nang tengah. Heeh. Aku nang dhewe tengah. Cilik dhewe ora kok. Mosok cilik semene. Heeh. Napa lagunya apa ini? Lagune medley ya, Mbak. Medley, oke. Lewong. Bar lewong apa, Ren? Bar lewong. Oh, apa kuwi jenenge? Lali janjine. Nah. Lanjut. Terus kari dhewe. Napa? Sik tak golekane. Runtung. Megat terus runtung lambene. Megat tresna. Dadi lewong lali janjine karo megat tresna. Nggih, monggo. Ayo,
Lendot.
Matur nuwun sedaya dulur-dulur ing Laladan Solo Baru, Mbak Lintang ugi. Nggih, matur sembah nuwun Mas Dalang. Pangapunten menawi kathah lepatipun. Semanten ugi kula Mbak menawi kathah keladuke ngatur kurang deduga. Nggih, Bapak Yanto, Ibu Astuti matur sembah nuwun. Pangapunten nggih, Bapak Ibu. Nggih, janes. Piyai kok le sopan santun alus. Ya. Ayo, terus selak kanane Kakang Kadempel. Morat marit. Ayo tak derekake.